Probo. Awakmu liti Nyiliti. nggih nggih Mbak Nyiliti ya Mbak Liti ya Aku nyiliti Pak Kartono. nyaput kok Pak Kartono Lah piye lho Pak Kartono iki karo aku wis plek to Mas. pelayaran kok plek karo awakmu iki Aku ki sadurunge berlayar, dhisik kenal aku, sadurunge kenal karo Mbak Swati. mosok Lho piye to Pak? Kartone sapa nguwok lho dhisik iki. iso kowe kaya ora nguwok Nguwok kuwi ndi to? Kok iso lho? nguwok Bang apa kuwi apa Kuwi nggon jual beli, Mas. Aku ning kono ya bakulan. bakul apa to Dok Lho bakul kroto. pakan Kroto iki pakan manuk. Manuke sapa? Manuk Pak Kartono. Sangu Dik Nggih. Sahayu aja guyon to kowe mau guyon to awakmu Boten. Yo ngaturke apa ngono to? Nggih. Iki sing dina Syawal ngaturke apa sepiro? Ngaturaken minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin.